Irsalto palwono ting ranu tresing karsaniro tining kanyut manisilingiro gusti Truk. Bapak nggawa bocah ge sih. Cemle wong niki. Oh iya. Pak. Bapak iki mau lungadoh kok bali ngerti-ngerti nggawa bocah. Iki sapa, Pak? Wes, Semar iki jelas nek selingkuh kowe. Anakmu karo sapa, Pak? Blegegeg ugek sak dulito. Mel. Kowe nek ora ngerti ki do meneng ndisik. Lah nggih. Neng niku anake sinten? Mengko nek ngati simbok ngerti, wo iso nesu tenan simbok. Lah mulane tak dongeng ndisik. Aku mau ki critane rak rasaku ora kepenak. Kok hawane panas banget ki, perbawane opo? Lah aku njur munggah ning kayangan. Lah kok jebul tenan. Ana bayi sing dicemplungke ning kawah Candra Dimuka. Bayi ora luput, ora dosa kok dicemplungke kawah. Mula aku banjur nututi nyemplung kawah, bayi iki banjur tak entaske, banjur tak gawa mulih iki. Ngono critane. Oh, ngaten to, Pak. Lah ning kaya Pak, bayi dicemplungke kawah ora apa-apa. Mongko kawah Candra Dimuka ki panase kliwat ukur. Kok ora popo ki. Wah, lah ya enak tenan, asem tenan. Kawah Candra Dimuka ki panase 1000 derajat. Kok ora popo ya? Cah mistis apa ya kuwi? Bayi cap apa, Jan? Mbok ditakoni, Pak. Isi bayi kok arep ditakoni? Durung bisa omong iki. Nah, mula ben kabeh padhang lan bayi iki dimen genep ponco ndriyane. Kowe do menengo dhisik, bayi iki arep tak gege mangsa. Miat langene ngalangiwan. Aglar pandang moncar. Hong. Tinoler kagonang surem sorote tan padang. Kasuran pacaring purnama ing gakono dasari mongso katigo. Kyai Noyontoko nadyan tata gelar amung derajating pamong. Nanging saiki menika dewa ngejo antah, lamun wis ndumuk marang kuncunge tegese bakal ana parigawe. Saya mbantek pangestine Kyai Lurah Semar Badranaya. Sang jejabang sigra gine gemangsani ginlak wancine. Kaya ana pedhot nempuh sang jejabang kaya mekar tumakar wis katon Joko Tumaruna. Ge bayi mau saiki wis dadi Joko remaja. Ora lido ujare wong adaplok. Ora pangling karo coreke. Wis lah elok tenan iki, bapak iso sulapan. Iso ngono kuwi. Wah iya, iso ditakoni, Pak. Mbok menawa wis iso omong bareng. Ora mengku dhisik. Kowe kuwi sapa, Mbah Tuwa? Hah, durung tak takoni malah jebul wis iso omong. Cah pinter tenan. Cah bagus, aku iki Semar. Semar ki apa? Semar ki regetan ning kalen kae lho, Semar. Wis,
Ora sono. Semar ki jenengku aku kancamu. Kanca. Kanca ki opo? Kanca kuwi kowe tepung karo aku tepung karo kowe. Kuwi jenenge kanca. Wah, lah sing nang mburi kuwi ki bangsane opo? Nek wong kok aneh-aneh. Ana sing dhuwur, ana sing dhuwur irunge mancung. Apa maneh sarwa dawa? Kira-kira nek kuwi ne dawa apa ora ya? Apane? Drijine. Dawa ngapa-apane dawa kok. Wong lah durung-durung wis nyelekit bocah iki. Aku ki ya wong, jeneng kono Logareng. Nggih Gus, kula Petruk. Kula terus niki adik kula jenenge Bagong. Oh iya. Mbah. Kowe kabeh padha duwe jeneng, kok aku ora duwe jeneng? Lah, jenengku ki sapa, Mbah? Iya. Aku sing bakal jenengi kowe. Kowe ki janjane bocah sing nalika semono kaniyaya ning kayangan. Banjur kowe dicemplungke ana ing kawah Candra Dimuka, kowe awor karo geni. Neng kawah banjur tak cemplungi, mula kowe ora kobong. Kowe banjur tak saut. Tak slamet ki tak gawa munggah. Tak gawa bali ki. Rening kowe kuwi bocah saka sisa-sisaning geni. Kowe saka isa-isaning geni mula jagat ning senono. Kowe tak jenengi Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisanggeni. Iya. Wisanggeni tegese dumadi saka wisani geni. Oh iya. Lah terus sing ijekke aku, sing lairke aku sapa, Mbah? Bapakku ki sapa lan biungku sapa, Mbah? Nek kuwi aku dhewe ya ora ngerti. Wong ngertiku kowe iki ya mung bocah saka kawah. Loh, mong aku mestine duwe wong tuwa ya kuwi bapa biung. Kaya anak-anakmu iki nyebut kowe muni bapak. Lah terus aku banjur nyebut bapak karo sapa iki, Mbah? Lah. Iku rata ya tanggung jawab lho, Pak, pokoke. Ah, judek nek iki tenan. Saiki ngene wae. Bisa ngendi? Kowe saiki makoto njujuk ning kayangan wae. Takono karo dewa-dewa. Dewa ki apa? Dewa kuwi gedhe terus dawa. Angel. Dewa ki pokoke kowe ngejak lunga aku terus jajake, ha, jenenge dewa. Mbah, nek dewa ki titikane kepiye? Dewa kuwi titikane sandangane pating blebiar gumantuk gumontang tanpa candelan. Ketoke ngadeg ning ora ngambah lemah. Kuwi dewa. Wah, lah terus yen ketemu dewa aku kudu piye? Ditakoni. Ngerti karo bapakku lan ibuku apa ora? Nek ora ngerti banjur dia kapake. Nek ditakoni ora ngerti mang taboki, mang antemi. Oh. Lah, nek naboki iki kepiye, Mbah? Ngene iki lho, ngene. Oh, ngono kuwi. Ngono kuwi mau. Ya aku tak ning kayangan. Dewa-dewa tak takonane kabeh sapa bapakku lan sapa ibuku. Nek padha ora ngerti, tak tabokane kabeh. Lah, ngono kuwi. Nek ngaku weling. Mengko ya ana dewa sing tangane papat. Kuwi sing dadi tetungguling dewa. Tetungguling ya apa? Tetungguling iki ketuane, pemimpine. Kuwi mengko ajaran. Wah ya. Yen ngono tak mangkat saiki dewa-dewa tak ajare. Thank you.
kok ana pawongan sandangane pating glebyar gumuntang tanpa cantelan. Sikil ora ngambalem ah, apa kowe dewa? Ya, ulun dewa. Ulun Bathara Indra, kowe sapa? Dene ana bocah wani malang kadhak metuke karo dewa, jenengku Wisanggeni. Wisanggeni. Bocah saka endi? Lambo. Aku ya ora ngerti mulane arep takon karo kowe. Kowe dewa to? Iya. Bapakku ki jane sapa, ibuku sapa? Ayo. Kowe ngerti apa ora? Aduh. Ulun boya ngerti sapa sudarmamu lan ibumu. Jare ngaku dewa. Kowe dewa to? Iya. Dewa kok ora ngerti ki? Taboki kowe. Wah. Ayo, mati weh. Ha. Oh. Ayo. Ana dewa jemunah jemunuh sapa kowe? Iki Bathara Yama Dipati. Oh. Kowe ya dewa? Iya. Kowe ngerti ora? Bapakku sapa, ibuku sapa? Piye to iki? Ayo ora ngerti. Eh iki arep ngopo? Ora aku arep dolanan lato-lato. Ora ngono kuwi. Kowe dewa to? Iya. Kowe ngerti sapa bapakku, sapa ibuku? Ulun boyo. Wah, jebol cingkotmu kowe. Waduh. Aduh, aduh, aduh. Wah. Waduh, wah. Ayo, amok. Ana dewa gagah bagus, rasaku kok kaya wis serak banget. Upama kowe iki dadi simbahku ngono wangun. Wangun piye? Ulun dudu mbahmu. Oh, nek upama dudu mbahku kudune kowe ngerti sapa ibuku, sapa bapakku. Aduh, Ger, ulun boyo ngerti. Ora ngerti ya tak ajar kowe iki. Waduh. Wah, mati kowe. Ayo sambato. Dewa tangane papat. Mesti kowe Bathara Guru. Ya ulun Bathara Guru. Kita Wisanggeni wani gawe gegering kayangan dewa-dewa kabeh tok Kulasara. Ya wis ben. Salahe jarene ngaku dewa mung tak takoni sapa bapakku lan biyungku kok do ora ngerti. Tak polo ganang kok. Pokoke tak jiyoto sih kabeh. Ayo. Saiki mung kari siji kowe Bathara Guru. Wang Sulono sapa sejatine bapakku lan ibuku? Saya kedelarung sing dadi wuwusmu. Wisanggeni, kita iku amung wujuding titah wanuh-wani marang ulun. Tampan ana ketiban guntur geni, guntur angin. Ajur muwur kowe Wisanggeni.
Ayo, suntaan gamanmu, Bathara Guru. Nek sekirane wis entek kasektenmu, Gage Wangsulana. Sopo bapakku lan ibuku? Ora gelem mangsuli kok malah dolanan kembang api kowe iki. Kembang api piye? Apa ting klap, pating tronyot ngono kuwi, Mang? Ayo, Wangsulana, persajan wae ulun mbok ya ngerti lho. Piye to? Jare ta tunggiling dewa, kok ora ngerti? Klakon tak ajar kowe. Aduh, mati aku. Aja mlayu. Adimu Arjuna wis pirang sasi. Wah, ora mung sasen. Nek malah wis taunan. Wah, kuya kumun. Jlangprong angger wis ngadhep wong wedok nganti ora eling. Saben cerak karo wedokan anyar mesti banjur lali karo sing nang omah. Nanging jarene kalenggan iki Janaka lagi duwe gawe ya kuwi mitoni garwane sing ana Drisila Geni. Ya kuwi Bathara Darsana lho, nanging iki kok malah ora ana kabar bab kanane Arjuna. Lho lho, Sena. Ketep-ketep nganggo suke pukulan Hyang Guru Kresna, Werkudara ulun tulung ana, Nger. Akan sembah pangabekti. Wah, guru kakekku sembahku tampanono. Yo yo Kresna, Werkudara wis ulun tampa. Kepareng merpeki dateng ingkang wayah pun Kresna, kok sajak sumengko enggak dipukulun? Yo kulup, kalenggan iki kayangan geger ana bocah ingkang lagi ngancik remaja. Ngamuk punggung Suratamta, para dewa padha bubar mawut. Mung sang puyang lakune semunuga ulun uga kaprawasa. Kresna, ulun mundhut tulung marang jeneng kita. Ulun dibujung-bujung bocah kang aran Wisanggeni. Tulung ana. Weh, lah dalaku aturi suminggah pukulun. Sopo iki? Terus sing mburi kuwi sapa? Ingsun Nata Ndarawati Prabu Kresna. Iki adiku Werkudara. Oh, kowe ya klebu dewa. Dudu, aku dudu dewa. Wah, sajak iki bocah sing jeneng Wisanggeni. Jebul pancen bocah murang tata, ora duwe sopan. Sumingkira tak jangkae kok sik, sabar Werkudara. Yo, jeneng kuwi Wisanggeni, Prabu Kresna. Kowe ngerti beburonku? Ora. Kowe iki ngoyak-oyak sapa lan beburonmu sapa? Beburonku dewa sing tangane papat. Jenenge guru. Kowe ngerti? Wala yen kowe arep ngoyak beburonmu aku sing nrenggalani. Merga pukulan Bathara Guru kae sesembahanku. Wala yen ngono malah tak katutke dosamu. Klakon ajar. Mangke dhisik, mengko dhisik. Kondisi Ndara Wisanggeni
Ora, aja tok penggak, Mbah. Aja tok penggak. Tak ajare wong ireng tunteng iki. Hei, kusik to. Sopo-sopo kok terus arep diajar? Sampeyane arep wani karo piyai iki bakale kualat. Kualat ki opo? Kualat ki koyo dadi jambu mete. Sirahe nang isor. Ora kusik, iki piye to? Kok malah ditutke Semar barang, Kakang Semar? Iki genahe piye? Ngaten gen sini bun. Cobi to, mang prisane lari niki. Mula rak lari niki ampuh tenan mergo niki niku. Loh, apa iya? Tenane? Nggih, mang prisane. Corake rak pun ketok to niku. Mula ora mokal nek lari niki pancen ampuh tenan mergane niki niku. Wah, Kresno kakangku do rembukan apa iki? Seno? Bocah iki kuwi ampuh mergo. Wah, ora pas kuping. Oh iya to. Mergo bocah kuwi iki. Piye? Piye? Apa? Wes. Poyo, wah tenan Semar. Nggih, jan kados ragil sampean Ndara Antasena. Ya ora iso basa, mula pun nek wis anggene niki arep koyak guru pun kersane mawon. Ben dewa-dewa sing do murang tata niku ben diweleke kalih lare niki pun ditutke mawon. Diawat-awati mawon. Ya wis, Kakang Semar, aku manut kersane Kakang Semar wae. Mbah Semar iki do rembugan apa? Ora apa-apa, ora apa-apa. Wis kono, oyaan Bathara Guru. Oh, ya tak oyake. Guru, mandek kok, Guru. Saya mati apa to aku banjur matek pendeta nang pertapan Cakrawala. Dene peparapku pegawan kaneka jati. Rumahku lek ku malik ketuwean iki. Inggih paremban. Pramila kula lajeng suwita dhateng paduka. Krana kula inggih dipun tuntung saking kayangan Arga Dawana. Wis ora dadi ngopo, Ger. Kowe aja banget-banget gormu susah siji pesthi loro jodho, telu wahyu, papat kodrat. Ngawes iku kapurbana panguasane ingkang murping dumadi. Mula aja sumelang. Percaya wae, Ger. Kayangan Suralaya sing saiki kayane lagi nungsang puyang numbuk bentus. Mengko bakal ya tentrem meneh merga Bathara Guru kaya mung keblithuk tembung manis. Inggih, Paramban. Kula inggih gumun. Ing atase para Jawata menika papane kasampurnan nanging tasih saged menjeng. Lah ya aja kaget kowe. Wong dewa ki ya isih kedunungan kulit daging, dadi ya tetep iso kedunungan lali no salah lan apes. Merga dewaku ya dudu menungso sing sempurna. Dewaku mung kena lara nanging luput ing pati. Kaya Bathara Guru kae iso salah, kuwi ya wis dadi lelakon sandangane jroning urip. Wis Mas saiki lungguh, lungguh mburiku kene mengko upama Bathara Guru tekan kene kowe aja ngaku jeneng Arjuna. Neng mengko digawe bingung wae. Inggih ngesoaken Bapa Paremban kaneka jati Kakang. Mboten pangling menika Kakang Narada. Thank you.
kakang, nadyan panjenengan amping-amping dados pendito, nanging kulo mboten panglik, yang paduka kakang Narada, milo peparep pegawan kaneko, wargi meniko kakang kaneko putra. Kaneko sinten, Jumadi. Wonten dawuh bapa Pademban Kaneko Jati. Jumadi plekir gilo, ana piyai rawuh neng pertapan Cakrawala kene kok nyebut ngarani yen aku kuwi Bathara Narada. Jumadi. Inggih, kula piyambak inggih gumun Bapa Resi. Iki malah Arjuna uga ana kene, Arjuna sinten? Kula menika pun Jumadi. Kakang Narada sampun gawe bingung kula. Kakang, kula sampun ngelenggono dateng sedaya kalepatan kula. Kakang, kula nyuwun tulung dipun bujung-bujung kalian laring kang kenami wisang geni. Kula nyuwun tulung kakang. Lah, orang namung jaluk tulung tau kowe iki. Kencang, ora burung ya meng jaluk tulung kowe iki. Mula sesuk menen iku sing hati-hati, ampun gampang keblitok. Inggih, kula pun ngrumaosi telak lepat. Nyuwun tulung kakang pun. Mang lenggah wingking mriki. Toro guru neng kene saiki. Neng iki sapa? Kok ana wong cendhek kaya ceret? Ya, malah padake ceret. Kula niki Bathara Narada. Oh, kok nganggo bathara? Nek ngono kowe dewa. Kene, tak ajar. Ose. Sapa-sapa konjur arep diajar? Ya sumingira. Kuwi guru kuwi neng burimu kuwi. Kon tekan rene, tak ajare. Kosek to, kosek. Arjuna. Rasamu piye nyawang bocah iki? Inggih, pangros kula kok kados rumaos caket sanget kalian lari niki. Lah bener. Genah nek ngrasake cerak. Coba to sawangan bocah iki. Menika sinten? Lah ora cerewet ketok to. Lah dalah. Arjuna, nalika kowe ninggal kayangan Argadana, ya kayangan Drisila geni, garwamu Drasana dipoto-poto karo Bathari Durga. Neng malah terus bayan. Jawang bayi lahir lanang banjur karo Durga dicemplungake kawah. Neng bayi dislametke Kakang Semar banjur dijenengi Wisanggeni. Dadi bocah iki ya Wisanggeni iki putramu sing patutan karo Drasana lho, anak lanang. Ngger, Wisanggeni anakku lanang. Oh, kowe bapakku? Iya, Ngger. Kowe anakku wong bagus. Lah ibumu ana ngendi? Oh. Kae mau ana wong wedok dipara-para karo Dewa Srani sajake kae buku Bathari Drasana lho, Dewa Srani keparat tak pecah sirahmu. Thank you.
Dersono lo, ayo. Kowe aja meneng wae. Laden ana aku. Ning kene wis ora ana wong, kejaba among aku lan sliramu. Ora usah mikir karo bojomu Arjuna. Mergo Arjuna saiki wis mati. Mula aja meneng wae. Laden ana aku. Aja nganti entek kesabaranku. Yen kowe ora gelem lakon tak rudekso menungso kepala tak pecah dasmu. Janoko, aku wis ngrumangsani luput. Aku walono, aku njaluk ngapura, Kakang. Ora gelem bali klakon tak pecah siramu. Iya, iya, aku tak bali, Kakang. Dewa Serani, mergo saka bokalmu pun ibu ya malah melu kewirangan. Wis ger, kowe mung kudu nrimo sesuk tak gayoke wanita sak liyane Dresana lo. Wis ayo bali wae. Inggih, inggih ibu. Punten, niki lelakone pun padhang dasare Dara Wisanggeni nggih pun manunggal kalian Rama lan ibune. Pramila kanthi purna ning lampahan Wisanggeni lair niki sagedha dados sarana tumuruning kanugrahan temah babar kabagyan lan kaendahan. Sumrambah dhateng ingkang mengkugati PKWL klasik utawi peduli kasih warga laras klasik. Tansah guyub rukun seduluran selawase tansah daya dinayan samat sinamatan kebaing katentreman. Rahayu, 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 sukses selalu.